Kembali lagi di channel Rama Properti. Jangan lupa like, komen, dan subscribe di bawah ini ya. Yo rek, tarif ini yo. Rumah minimalis. Ukuran nih 4x10 harga nih 1 sampai 5 juta. Nang beri omai. Nah, nang kene iki omai ready, tanggone sudah disisan. Nang sebelah kiri kene iki yo. Nah, iki dalane wis full pavingan. Tanggone kena jejak rasan-rasan, tapi sing positif aja negatif. Kau lek gapi yo. Saya langsung ya lanjut mrene. Sadurunge mlebu nang sebelah kiri kene iki wis oleh pagar taneme ambek ono roastere ngene yo, minimalis. Nah, saiki langsung lanjut mlebu mrene. Sebelah kanan kene iki iso ge parkir pada motor utawa mobil apa wis penatur dhewe. Iki fasad depan iki wis ono batu alami. Nah, iki ben gak polosan. Ndukure fasad depannya ono ornamen ambek ndukure sebelah kene iki ono tali air yo. Nah, saiki sebelah kiri kene iki ono krane ready kari nguntir tok. Nah, saiki langsung lanjut mlebu mrene. Nah, apa sih masih kusen kayu rek penambah kesane estetik yo. Nah, iki langsung mlebu nang gone area ruang tamune. Dugure polosan ngene yo. Nah, saiki langsung lanjut menggok nang sebelah kanan kene iki. Nah, iki nang gone kamar tidur utama. Iki ono jendela ready iso dibuka tutup ben oksigen mlebu metu ben lancar. Langsung menghadap area carport yo. Nah, saiki langsung lanjut menggok sebelah kiri kene iki. Nah, iki nang gone kamar tidur kedua wis koyo ngene iki modele yo. Nah, saiki langsung lanjut mrene. Ah, iki nggone area dapure yang dipasangi wis level ojo kuwatir. Yo, cara ngono kok ono kerane yo. Nah, iki cara ngono full keramikan ben cek gampang dibersihni. Nah, saiki langsung lurus mrene menggok nang sebelah kanan kene yo. Nah, iki nang nggone kamar mandine yo tengene wis keramikan separo, nggawe WC duduk security ready. Nah, iki nggo dipasangi keran nang kene yo. Ojo kuwatir. Nah, nang kene iki nggo iso digawe serbaguna. Engko pen diopo wis penatur dhewe. Nah, saya langsung tak catet nang kene yo. Nang ruang tamu. Iki mang omah nek regane 1,5 juta, ukurane 4x10 untuk 10 lokasi. Bener wis, mereka mati kamar gak wis ngene gak sesuai. Bener pen kok petrol ini Mas. Mrene apik.